bos tetep mancing gitu, tetep mancing. Cuma ngene lho. Wong mancing iki lah dene kaya wong golek rezeki. Dadi nek angen-angenmu entuk nila gedhe babon ku ya urung tentu entuk. Ya toh, wong jenenge wong kok wong angen-angen ki mesti gampang. Nomor siji ki sing penting ki niat mancing ya mancing ngono ae. Perkara kowe entuk cilik utawa gedhe ki ya dasare rezeki, dudu angen-angen kudu etuk ngono kuwi ya ora. Terus misal nang titik karamba terus pas nggon sing tak nggoni terus etuk iwak ngono kuwi ya ora mesti. Ya toh. Makane nek misale mara-mara nang nggon titik karamba sing tak nggoni ora etuk kuwi aja ngersula terus pindah ngono kuwi ya percuma ya toh. Lah saiki ki gandeng wis wayahe mangkat ya mangkat ngono ae. Ora perlu ndadak sesuk-sesuk apa iki pas iki iwak madang ora tergantung rezeki ya. Tergantung rezeki. Ya pokoke sing penting urip los. Los ora ganggu tangga, ya ora diganggu tangga. Sing penting cukup butuhe. Ngono. Sing penting cukup butuhe, nek wis cukup butuhe garek mancing. Numpuk bondo ya dienggo apa to ya nek kanggone nek dasar entek ya entek ngono gampang kok. Ngono ae lur. Nek yo nang dunyane jek penak no. Nek ngapusi iki aku, Pak. Masalah aku urung kaji, ora apa-apa to ngapusi. Ora apa-apa. Ora apa-apa, eman-eman. Aja ngapusi. Lah wong kaji-kaji kok arep ngapusi. Ya ora nek ngapusi. Bisa aja ngapusi. Hari ini tetap berangkat bos karo Pak Kaji Bini karo Pak Kaji Hartadi wis kuwi tok. Lah nek kancane Ajek wonge. Lah kae Mbah Tayeb kae anu kae mau wis setrak wae. Wis njrulupi gandul sing langen ruwet. Lah ngendi Pak? WKO asat aku dhewean rek. Lor dhewe kuwi. Wis enek wong loro kono. Wis enek wong loro ora apa-apa. Waduh. Ya, aku tak Kowe tak duduhi ya, Bin. Ini Darta Bin. Lho iki asat bos. Tenan WKO. Iki kowe mancing nang kene iki asrene ya nggone penak juga iki. Apa? Wah, petok aku malah bingung kok. ya kapan-kapan tak tak tembunge sing duwe, nek sing duwe entuk aku ngono. Kok penakmu sajek. Akhirnya gue niup enak gitu ya. Etan. Lah yang ngedar. Pengen sekali-kali ngapusi kowe. Wow. Sing menyang kowe wae. Nomor dodol wae. Mune-mune wae. Yo aku kono pas tau wong ngapus kowe kan kadhe lambemu rumpangan wae ngapusi kok. Iki boleh ya terusan kamu ngono kuwi kok piye. Ya. Ya. Kowe nggo prata kowe mutak. Ngono kowe. Bajingan kan rasa wong bajingan ki ya enek asline iki. Enak super gerobak. Ana wong miso asu barang ngono kuwi apa ya dosa ya ora asu ki ya enek. Lah kirekku ki lah masalah apa nanti. Lah iya. Asu. Asu ngono iki. Arep bajingan barang ngono ki ya ora apa-apa. Tak kok nggon kirek tengah kono kok ben kakak. Gas ya lur. Gas. Iki kok Pak Kaji Bini karo Pak Kaji Hartadi ku tak buat nang gone anu kono, nang gone Bayan. Ben aku tak manggon nang gone Ajek. Mau ketake nek subscriberku sing mangkat dhisik nang kono. Lah aku tak manggon gone Ajek sing gone Supri. Wah, gone Supri iki rezekine lur karena nggon aku iki rezekine. Ya masalahnya itu iwak gede cilik iki kok ora gagas. Sing penting hari ini pagi ini air tenang. Wong mancing ya wis tak omongke sing wingi kae to. Resikone kuwi engko wayahe awan madang, iwake agek mangan sedelok terus badhe. Lah kuwi sing dadi molo kan kuwi. Sing dadi molo ki nek wis
wayahe iwak madang terus badhe lah kuwi lho. Asline badhe pun iso ya mangan juga, cuma kan ora ketok. Kambangan iki mumbul-mumbul ra ketok nek dipangan. Isone nek kambangan ilang lap kagek iwake madang ra ngono. Cuma repot banget lho, ora kaya nek banyu anteng paling ndake kambangan ki anteng sik. Ngono lho. Kambangan anteng sik. Nek ya aja berharap banget. Jenenge wong urip iki sing penting kan berusaha. Kowe berharap banget itu iwak gede-gede lah ya padha menungso kan karepe ngene lho. Urip enak, sugih, tumpakane pajero, bojone wayu, mlowes, ora kurang sandang pangan, nek karepe ngono nek menungso iki. Ya, tapi kan kabeh Gusti Allah sing nentokke iki. Rezeki iki sangkan paran. Memang rezeki sangkan paran, tapi Gusti Allah sing nentokke. Lah aku gambane nyambut gawe ya wis sak enak-enake lah sing penting nyambut gawe nyatane ya bojoku ya cukup. Ya aku memang ora penting nek masalah iki ora penting nggo ngopo lah bojo ora gunane. Ya sing penting gas mancing entuk hiburan syukur dene mengko entuk iwak lak ngono ya toh wis ngono ae. Sing penting gas saat iki tetep mancing ning spot nggon ajeg ya lho ya. Spot nggon ajeg sing manggone neng etan kae lah. Iki Pak tadi iki kok tak boke neng gone Dartose kono kuwi. Ya toh, boke nggone Dartose. Lagi kok iki istanane Pak Kaji para iki lho. Para kaji-kaji iki, kuwi tak goke kene iki lho. Lah kok kaya kono kuwi. Lho memang nek ora ning kono jare ora iya, Pak. Golekane ora golek iwak tapi golek iya, Pak. Dek. Lah kene iki. Kene iki nggone wah iki nggone musuhku iki. Iki tukang padu karo aku iki. Wes ndi bayan rung teko iki. Yan. Oh. Bayan agek takziah. Takziah no? Oh, iya sing kelak. Heeh no. Enak to. Enek, jare ketemu. Wis mulai. Mau mancing kok jare. Sejogon sana, Mbak. Sampeyan ora melu aku, Pak. Ora. Arep nang ndi? Ana tengah aku. Nggone Darto. Heeh. Alah, itu iwak apa nggone Darto ki? Wah. Sembuah. Oh. Ya butahe kono arep pindah nganti ke Selarang. Apa sing dhewe? Kono. Manggone nang kono kae. Ya wis. Banyu kok ngene kok, Jek. Iwak. Iki penak banget ya, anteng banget iki. Ayo. Telung nyarinan. Arep nang nggon sing mentelung kuwi. Nggon mentelung kuwi. Jare itu lho Mas sing apik iki. Eh? Itu lho mabe bagus saudara. Bagus wis mancing rene. Lah nek aku wis santai, nggon-nggon. Wis panas habis iki. Lho, kene iki lho, Lur. Tetep manggone tetep ajek nang kene iki. Solo Raya hadir, Pak. Oke, siap. Sing esuk mau. Oh iya no, Pak. Oke. Wong wis iso turu ya sisan no. Heeh, masuk. Ringe kuwi lho. Cagak payung. Endi? Ringe kae. Cagak payung. Nggo apa? Cagak payung. Lho kae wis enek cagake dhewe kok lho kae wis iso no. Bung. Sing hau ngendi, Dik? Ya nggonakmu kuwi. Wingkoke
Naruh ngaten ki rung etok menungko. Padha wae awan iki apa HP iki awan kuwi engko. Lah aku ki malah arep ngalor lho moto dhewe kabeh dalane piye. Lha iki piye to elek men mlakune iki. Lah mung ngendhek iki kleru to. Lho, Bisa. resiko tenan iki. Wah, wis kejan. Iki nggon ujul kabeh ya. Nah. Jalane iki rada rekoso banget iki. Ngene iki. Dah. Ya iki sing tak tuduhke sing tengah iki karo mbak tengah iki jebakan. Karo sing kulon kono kae. Karo kene iki sing HP. Tak manggon sing lor. Beci. Walah, iki ana sakmene mati to. Iki lor iki posisiku neng lor pinggir lor ya. Pinggir lor. Lah, aku nganggone tetep esene tetep iki ora liya-liya iki sing paling murah dhewe iki esen seruput iki ajek sing tak nggo iki. Esen seruput iki. Sing ijo sing rega 20.000 iki sing murah. Yang nganggone ya ajek sakmene iki ya. Ora akeh-akeh. Sing penting mambu ngono ae. Mambu. Lagi sementara iki esuk iki tak kai tembakan sekitar kurang luwih 1 meter, iki. Masalah kene iki sing khusus iki lho ya, khusus iki nek misale tak kai tembakan sekilan kuwi urung pernah gelem sing khusus kene. Nek tembakan sekilan utawa 2 kilan iki biasane sing karena jebakan kuwi, tengah kuwi, tapi yo ora mesti. Nek kene iki rata-rata semeter. Semeter kadang kurang sithik. Oke, lumut. Agek pertama dongani sik. Wis biasa lur dadi adatku ya ngene iki tak dongani sik. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa, Bathara Gangga kang nunggu segara, aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung amba kene. Cilik tak tampani, gedhe tak enteni. Lho kuwi sing penting sing gedhe kuwi ya. Sing penting sing gedhe kuwi. Tak enteni loro-lorone tak adahi. Duh Gusti, mugi-mugi panjenengan ngabulake donga kula Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil azim. Plung. Muga-muga ora suwe. Ora nganti jam 12 kudune madhang iwake nggone anteng banget kongane lur. Lah iki engko sing tak golek serinting iki pancing iki engko. Iki masalahe aku yo mesake pitik kulur pirang-pirang dina ora tak kei serinting. Ning iki yo arep tak kei lumut sik. Nggih ngukur kedalamane utawa nggih ngukur engko sing mangan sing jero apa sing cethek ngono kuwi lho. Engko nek wis kira-kira rada suwe ra mangan agek golek serinting. Ngono kuwi. Ya kene iki. Iya. Agak linggih ngopi sik. Ya enes panas kok ngene kok. Mungeh-mungeh. Iya nggon payung tok. Padhe aku sing iya ya nggon rai tok. Rekasane. Wong arep mancing kok.
tidur pokoknya kan kayak gitu suadek ya cah. Yes. Nungguin aku nanti sore cah, nggak sore makan ini. Orang nganggur. Kayak sama yo belas orang payu cah, orang payu belas ini. Yes, gabluk boncos bapak ini. Oke Bangku. Kali ini mancing hari ini gabluk ya Bang. Nah aku dewe jujurnya ora itu sama sekali. Tapi ceritanya itu sangat menarik. Ceritanya kok lho ki lho ya. Ceritanya itu sangat menarik. Berbagai macam cerita ini kene iki enek. Berbagai macam cerita enek. Enek sing berusaha mancing ngasih berangkang. Di situ lha sedina kuwi iki ora mangan bolo iwak iki. Wis mangan to. Sing jenenge iwak ki mbok ya sedina kowe mancing siji wetuk siji wae. Kuwi rasane luar biasa. Berarti nyendal iwak kuwi rasane luar biasa lho. Age tok siji ki lho. Ngombe banyu putih kuwi kaya ngombe cappuccino. Jelas kan kuwi. Terus arep ngerokok kebo lho, rasane dadi rokok Sampurnami. Kuwi cerita ya, Bos. Itu siji ya. Apa meneh nek kowe itu akeh kuwi lakumu tetep ngageng. Jadi kaya lakune kaya kuwi lho panglima perang sing agek menang karo musuhe. Kuwi. Nah, nek kowe cerita aku kan sejak awal ya lho, tak mangkat kan aku ngerasa nek aku iki kok bakal gabluk lak ngono to. Ceritaku kan ngono ku mau. Jadi harapane gede rung tentu entuk iwak. Ning nek saumpamane wong kuwi mampu apa anane, masalah sing jenenge iwak iki hubungane karo rezeki Gusti Allah. Nek akeh diparingi rezeki ya bersyukur, nek dene ora diparingi rezeki ya aja ngetula lak ngono. Dadi aku awal mangkat mau aku yakin bahwa aku ki ora iwak. Ngono. Ning ternyata ya bener, dino iki aku gabluk sama sekali. Siji ora itu. Tapi kan ya ora masalah, wong aku senengane mancing ya mancing ya ta. Oke, Lur. Wis ngono wae ceritaku hari ini. Pokoke kok tonton videone ya. Sing jelas ki ya enek lucune. Ya enek mangkele, ya enek senenge hari ini. Walaupun gabluk tapi ada hikmahnya. Hikmahnya gede banget hari ini. Contoh kehidupan seorang manusia seperti itu, perjuangan. Berjuang belum tentu menang, belum tentu berhasil gitu. Oke Lur, sampai di sini dulu. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, sampai jumpa kembali dengan Mitus Channel besok pagi. Tetap gas mancing BKO, tetap neng spot Karamba Lur. Minta dukungannya, like, komen, dan subscribe-nya Mitus Channel. Ini subscribe ku sing aktif iki Lur. Weh, Solo Raya aktif. Solo Raya ki aktif iki. Selalu komen nang YouTube. Nah, ora delok meneh di-upload meneh. Oh, cepet banget to, mancing ora sore ngupload.